الله وبركاته. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى محمد رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Rabbi sholli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma wa zidna fahma wa ja'alna muttaqina imama. Allahumma ighfir lana futuhal 'arifin wa ta'azzal maqam sultan al-karim walhamdulillah wa ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bima fi kitabih. Bismillahirrahmanirrahim. Watu kira lan ditutur apa annahu apa satu meneh Abu Bakar. Karena iku ana sapa Abu Bakar tajiron iku pedagang. Waktal jahiliyati dalam waktu jahiliyah. Wa kana lan ana apa sebab islami apa sebab islami Abu Bakar. Annahu ing satemene Abu Bakar roha iku ngipi sapa Abu Bakar rupian ing ngipi fisyami ing dalem tanah Syam. Iki sebab islami pun Sayyidina Abu Bakar. Pas ketika Sayyidina Abu Bakar niku teng waktu jahiliyah niku pedagang ya. Sayyidina Abu Bakar niku ngipi tenggone daerah Syam. Cara sakniki niku daerah Syam niku negara Syria. Niku Syam. Negara Syria niku cara riyen daerah Syam. Faro'a nuli ningali sapa Abu Bakar fi manamihi ing dalem turune Abu Bakar anna syamsa ing satemene srengenge wal qamara lan bulan yakunani iku ana karone syamsa wal qamar fi hijrihi ing dalem pangkuane Abu Bakar. Fa khoda nuli ngalap sapa Abu Bakar huma ing asyamsa wal qamar biadi kelawan tangane Abu Bakar. Wa malan ngumpulna sapa Abu Bakar huma ing syamsa wal qamar ila sadrihi maring dodone Abu Bakar. Wala bisa nganggu sapa Abu Bakar alaihi ma ing atase syams wal qamar tidak ahu ing sentangi Abu Bakar. Kemudian Sayyidina Abu Bakar mimpi. Tenggone mimpine Sayyidina Abu Bakar niku wonten teng pangkuane niku wonten srengenge kali bulan. Kemudian dipendet kali Abu Bakar, srengenge kali bulan niku dipendet. Kemudian dikumpulno dideleh tenggone dodone Abu Bakar. Falaman tambah nuli antara semasane tangi sapa Abu Bakar dahaba mongko budalan sapa Abu Bakar ila rahibin Nasara maring pendeta Nasrani. Kemudian pas ketika Sayyidina Abu Bakar niku pas tani, pas niku moro Abu Bakar tenggone pendeta Nasrani. Critakno napa sing terjadi nggone mimpi. Pendeta Nasrani niku tukang tafsir mimpi. Sayyidina Abu Bakar ketika ngimpi ono matahari kalian bulan teng rangkulane Abu Bakar, teng pangkuane Abu Bakar. Kemudian dideleh dodone Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar pas tangi niku moro nggone pendeta Nasrani jaluk tafsir mimpi. Maknane apa mimpi itu kok koyo ngene. Kemudian si pendeta niku ngomong ke Abu Bakar, "Min aina anta?" Tukang jawab,
Rasul pendeta. Sahabat Abu Bakar, aku tukang Mekah. Kabilah apa? Kabilah Tamim. Kabilah Taimin. Kabilah Taimin. Bapak Syahrukhah, kerjamu apa? Ini kalian pendeta. Sahabat Abu Bakar, aku dagang. Kemudian dijawab kalian pendeta. Sayyidina Abu Bakar dipun critakno. Abu Bakar dipun critakno kejadian iki wau. Kemudian dijawab ditafsir kalian pendeta. Saya menuju mau bakal metu fi zamanika ing dalam zaman sira rajulun sapa wong lanang Hasyim yang kang bangsa Hasyim. Yukon diucapno lahu maring rajul sapa Muhammad sapa kanjeng Nabi Muhammad. Wa yakun lan ana sapa Muhammad min qabilati Hasyim iku tersalah saking qabilah Hasyim. Bahwa utawi Muhammad yakun iku ana sapa Muhammad nabi ya akhir zaman iku dadi nabi akhir zaman. Laula dari kalam orang utawi mengkono-mengkono kanjeng Nabi Muhammad lama khalaqa maka yati ora nyiptakno Allahu sinten Allah as-samawati ing pira-pira langit wal ardi lan pira-pira bumi wa malan perkara yakunu kang ana apa maafihi iku tetep ing dalem as-samawati wal ardi. Kemudian ditafsir mimpi kalian pendeta Nasrani iku mau. Mimpi musuh iku nggone zaman akhir iku bakal ana wong lanang teko Bani Hasyim. Ana wong lanang teko Bani Hasyim iku diceluk Muhammad. Kabilah ya kabilah Hasyim, teko keturunan Bani Hasyim. Lah iku bakal dadi nabi akhir zaman. Laula dzalika lama khalaqallahu as-samawati wal ardi. Lamun ora krana kanjeng Nabi Muhammad, monggo ora bakal Gusti Allah nyiptakno langit karo bumi. Ibu tafsir mimpinya saya tidak Abu Bakar saya ditafsiri kalian pendeta. Ada tempat diskusi ini bukan Allah yang jauh. Laulaka ya Muhammad makola kafir. Lamun toh orang krono siro Muhammad aku orang bakal ditakno alam semesta ini. Terus kontennya alam semesta ini konten dunia sini ini iku mergo krono arahe kanjeng Nabi Muhammad. Namun toh orang krono kanjeng Nabi Gusti Allah boten bakal bagaimana alam semesta. Kalau jenengan iki boten. Kemudian terus mana? Bahwa kolan orang bakal minta rasulun Allah agama Nabi Adam. Bahwa kolan Allah akan menjadi Nabi. Al-Mursalin al-Rasul bahwa utawi kanjeng Nabi Muhammad Sayyidul Anbiya bener-bener Nabi wal mursalin lan pira-pira utusan. Khatamul nabiyyin lan pungkasane pira-pira nabi. Lan semua kanjeng Nabi ora diciptakno, mongko Gusti Allah ya ora bakal nyiptakno Nabi Adam. Mongko Gusti Allah ya ora bakal nyiptakno nabi-nabi lan rasul-rasul. Lek semua Nabi Muhammad itu bakal diciptakno. Mergo kanjeng Nabi niku bakal dados Sayyidul Anbiya. Bendorone pira-pira nabi. Pemimpinnya para nabi itu kanjeng Nabi Muhammad. Wa anta utawi sira Abu Bakar tadkhulu iku mancing sapa sira fi islami ing dalem islame Nabi Muhammad. Wa taqulu lan ana sapa sira wasiron iku apa wazir menteri menteri lahu maring Nabi wa khalifatan lan khalifah badau ing dalem saksi nabi. Nah ini pun diprediksi oleh pendeta Nasrani. Lek bagale tafsir Abu Bakar mimpi soal pendeta Nasrani kemudian mimpi itu tafsir. Mongkon nggone akhir zaman iku bakal metu nabi akhir zaman sing teko Bani Hasyim yaiku jenenge iku Nabi Muhammad. Lan kowe Abu Bakar kowe yo bakal mlebu Islam pas zaman Nabi Muhammad iku dan awakmu bakal dadi khalifah setelah kanjeng Nabi Muhammad wafat. Dan ternyata benar impine pendeta Nasrani Kudus. Maka pada jenengan pas dibaan itu kan nggih wonten. Saya hadis nomor kali al-hadits tsani an Atha ibn Yasar wa an Ka'ab bin Ahbar qala alamani abi at-Taurata ila sifran wahidan. Itu diriwayatkan saking Atha bin Yasar dari Ka'ab bin Ahbar. Lu ngomong, aku itu diajari bapakku
Kitab Taurat kabeh aku diajari karo bapakku. Kabeh aku diajari karo bapakku kecuali sak lembar tok sing ora diajari. Wa yakhtimuhu wa yudkhiluhu suntuk. Kalau bapakku sak lembar iku dilebokno peti, disimpen oleh peti. Aku ora oleh buka, aku ora oleh maca sak lembar iku. Kita ngene kitab Taurat. Kitab Taurat kan kitab Nabi Musa. Kemudian falaman mata abi fatah tubuh. Kemudian pas bapakku itu wafat, bapakku itu sedo, tak buka petinya. Tak buka petinya, kemudian tak waca. Fa'idan fihi nabiyun fi akhir nabiyun fi akhir zaman. Tak waca ternyata mertune iku emang ono, menurut kitab Taurat iku emang ono, bakal ono nabi sing metu nang akhir zaman. Maulidu bi Mekah. Wa hijratu bi Madinah, lahir dari Mekah, hijrah dari Madinah. Wa sultanuhu Bisam. Kekuasaannya dia merajai sampai daerah Syam, sampai di daerah sini. Dan ikutin Taurat itu sampun wonten. Yang kita biyen itu sampun wonten. Cuma pas ketika akal biasa ini kabeh abar itu pas jalur karo bapake, yang kita Taurat itu didirikno sak lembar tentang ciri-ciri Nabi Muhammad. Ki sami kali ceritane bakal iki, pendetane itu wis ora lek bakal wonten nabi akhir zaman. Kita pilih sulusu yang kuruna fil jannah bighairi hisab. Umat kanjeng Nabi sepertelune niku mlebu swarga bighairi hisab dengan tanpa hisab, tanpa hisab langsung mlebu swarga. Belum langsung mlebu swarga. Sulusu yang kuruna bidunu bihim wa yughfar lahum. Sepertelune maneh nggawa dosa-dosa lan kesalahan tapi dikepura kalih pengiran. Terus seperti mana? Kasulusi ada kuruna bidunu bi bahwa yahum fayaku fanakul al malaikat. Kemudian malaikat itu ngomong dengan pengiran. Seperti mana buat dosa bawa deh. Malaikat ngomong dengan pengiran, Gusti, wong iki wis luwih batas. Dosane iku kaya sak gedhe gunung. Iki terus pripun Gusti? Tapi tiang ini mengucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Oh ya wis malaikat sepuro lebono sepuro. Itu ciri-cirine malaikat Nabi, ciri-cirine kanjeng Nabi itu sampun disebutkan oleh kitab Taurat, kitab Zabur, kitab sing terdahulu sebelum Kados katanya ini, kados Sayyidina Abu Bakar bin Abi, kemudian orang oleh pendeta Nikwau, kemudian ditafsirkan di kalian pendeta, akan datang Nabi akhir zaman, sing kabilah Hashim. Nabi Muhammad kan keturunan Hashim. Abdullah bin Abi Thalib bin Hashim. Abdullah bin Abi Thalib bin Hashim. Bani Hashim. Tumakola nuling ucap sapa Rahib baca tunu sapa ingsun nak tahu ing sifate Nabi wa sifatahu lan sifate Nabi fit Taurat dalam Taurat wal Injil lan Injil wal Zabur lan Zabur. Pendeta itu ngomong dengan Abu Bakar, aku nemu sifat ini ku nemu kitab Taurat, nemu kitab Zabur, nemu kitab Injil. Di kitab Taurat, di kitab Injil, di kitab Zabur, itu sampun diterangkan sifat-sifatnya kanjeng Nabi. Sampun diterangkan pada akhir zaman itu bakal wonten nabi, sing dadi khotamul nabi, yang menjadi pemimpin para nabi. Itu sampun diterangkan di kitab Injil, Zabur itu. Wa ini lan satu meneh ingsun. Aslam itu ikut Islam sapa ingsun lahu maring Nabi Muhammad. Bakatam tulan ipun sapa ingsun Islami ingsun khaufan roroti minan nasoro saking Nasrani. Lah pendeta Nasrani itu wae sing ditanut dikali Abu Bakar niku di aslinya agama Islam. Cuma Islam ini disimpen goro-goro wedi kali tiang Nasrani, goro-goro wedi kali masyarakat. Nah itu disimpen kali pendetanya. Supaya lek boten disimpen keislaman tiang pendeta Nasrani dipateni kali tiang Nasrani. Pendeta Nasrani itu
nafsir mimpi Abu Bakar niku wau ternyata itu agamanya di Islam. Sebab mempelajari kitab Taurat, Zabur, Al-Injil dan ternyata niku disebutkan sifat-sifat Kanjeng Nabi Muhammad bakal metu nang akhir zaman. Sing nyempurna agama sing ana sempurna nggih Islam. Adinu indallah Islam. Agama menurut Allah Islam tok. Kemudian si Bahira berita Bahira itu Islam. Ternyata itu Islam tapi Islam itu disimpan oleh pendeta Nasrani itu. Amargi wedi kali yang Falama kami dalam semasa ini krungu Sopo Abu Bakar Radhiya mungkin dari Allah Subhanahu Allah Ta'ala kalian bahwa lurus Subhanahu Allah dan kusai abad Bina rohibi saking pendeta sifatan Nabi roh, sifatan Nabi sifatan Nabi yang sifatnya Kanjeng Nabi rokok, mongkong kerintih apa kolbu, apa hatinya Abu Bakar wastakolan rindu banget rindu berontok apa Abu Bakar ila ziaratihi maring ngunjungi Kanjeng Nabi bakal gambalan laku sapa Abu Bakar ila makata maring Mekah bakal balan nyubrih sapa Abu Bakar maring Nabi Fawajadan minum sapa Abu Bakar ing Nabi. Bakal ana sapa Abu Bakar yuhibbu iku demen sapa Abu Bakar ing Kanjeng Nabi. Wala yasbirulan ora sabar sapa Abu Bakar saatan ing sak mangsa bibi yani saking saliyane ing Kanjeng Nabi. Kemudian pas ketika Sayyidina Abu Bakar niku krungu tafsir saking pendeta Nasrani wau, Sayyidina Abu Bakar kemudian bergegas pengen ketemu Kanjeng Nabi. Artinya itu berontok, artinya itu merintih pengen dan cepat ketemu kalian Kanjeng Nabi. Kemudian Sayyidina Abu Bakar saking sampe wau, kemudian langsung morot ke Mekah nemoni Kanjeng Nabi. Cara gak ketemu sak jam tok ae Abu Bakar wis banget kalian Kanjeng Nabi. Goro-goro ngipine Abu Bakar ing wau sing ceritane kalian Nabi. Falam atola nuli dalam semasane suwe apa al-amru apa perkara Kala indika Rasulullah sallallahu alaihi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu Allah ta'ala alaihi wasallam salam alam pada keselamatan subhanahu Allah yaman yang berhenti. Kemudian pas Abu Bakar niku kumpul suwe kali Kanjeng Nabi suatu ketika ditanti Abu Bakar kali Kanjeng Nabi ya Abu Bakar Kula yaumin dalam sabun dino Tasiat atau sopo siro ilayah marek ingsun Bata jali sulan nunggu sopo siro Ma'i yang dalam sumber dari ingsun Lima krono opo Latus limit kora Islam sopo siro Ini Sayyidina Abu Bakar ini kita jadi Islam ketika bajunya langsung lagi berita nikah Kalau Abu Bakar niku kali Kanjeng Nabi Abu Bakar kowe iki wis suwi nunggu karo aku kowe iki wis suwi kumpul karo aku tapi kowe ora Islam iki napa Abu Bakar balik jawab kali Abu Bakar lakum ta nabiyan lamun toh ana sinten panjenengan Kanjeng Nabi nabiyan iku nabi fala buddha ora laka maring sira mukjizat saking mukjizat nek pancen jenengan iku nabi Muhammad mesti sampai iku di mukjizat saiki mukjizat pundi Jawabannya kalian bakar kemudian dijawab kalian Kanjeng Nabi amma takfi apa to ora cukup ka eksino apa al mujizat apa mujizat alatika ra'aita kan ningali sapa sira ar-ru'ya ing bisyami ing dalem bisyam wa barola ngabari nafsi mimpi ha ing ar-ru'ya sapa ar-rahim sapa pendeta wa barol kabari sapa rohib ka ing sira islami saking islami rahib dan dijawab kali Kanjeng apa ora cukup Abu Bakar mujizat apa ora cukup pas kowe ngipi nang desa kemudian kowe mara nang pendeta kemudian pendeta iku mau ngomong bakal nutup aku nang akhir zaman dan pendeta iku ya Islam karo aku padahal Kanjeng Nabi niku mboten di paling pirsa kalih Abu Bakar kan ngomong Abu Bakar iki pernah ngasih itu. Cuma kesamaane Kanjeng Nabi tiba-tiba ngomong dan sambaran kaget kok pas nepahi ibune Abu Bakar niku pas boleh bisa menyambung dari pendeta. Kemudian wa aslama
Qala ngendika sapa Abu Bakar asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasulullah. Kemudian sakal itu pas ketika dikandani oleh kanjeng Nabi, Abu Bakar langsung berucap syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wa aslama lan Islam sapa Abu Bakar wa khasunan bagus apa Islamu apa Islame Abu Bakar. Dan Abu Bakar itu Islam, kemudian yang paling bagus di Islame Abu Bakar. Sing kancani dagang ke Abu Bakar, sing ditutto kajen-kajen Nabi hijrah ke Abu Bakar. Al-hadis utawi iki kon hadis asabi kang kaping 7. An Abdi Somad diriwayatkan saking Abdi Somad bin Mughaffal kang dadi putrane Mughaffal. Kala ngucap sapa Abdi Somad sami krungu sapa ingsun. Anna Wahab bin Munabbih satemene Wahab bin Munabbih kang dadi putrane Munabbih radhiyallahu anhu Allah subhanahu ta'ala kala qalu subhanallah anhu saking Wahab bin Munabbih. Yaqulu ketika sapa Wahab bin Munabbih qara'tu maca sapa ingsun fi akhir Zaburi Daud ing dalam akhir kitab Zaburi Nabi Daud sholawatullahi utawi rahmatullah Allah alaihi tetap terima kasih Nabi Daud. Maca salah silain 30 sitron apane larikan barisan. Ini yang diriwayatkan saking Abdus Somad bin Mughaffal. Lalu kepireng Lek Wahab bin Munah iku jauh. Aku iku maca nggone akhir kitab Zabur 30 barisan. Wahab bin Munah. Nah, oleh kitab akhir kitab Zabur itu aku maca 30 barisan. Kuline iki. Ora ngucap. Ya Daud, ora ngendika sinten Allah. Ya Daud, Daud. Hal tadri apa kau ngerti sapa sira? Ayyul mukmin utawi intine wong sing iman. Ahabu iku luwih demen ilaiya marang ingsun, antila ing arep dawa ana sapa ingsun, kaya tau ing uripe mukmin. Ora ucap sapa Daud, lah, itu semerap. Ora ngendika sapa Allah, alladzi huwa. Ida qala intalun lakukan ucap sapa alladzi la ilaha illallah ing ucapan la ilaha illallah ita sya'ara mongko terus apa jidu apa kulit alladzi wa ta'adat lan gemeter apa mafasihu apa ros-rosane alladzi itu teh Wahab bin Munabbih itu mawas setelah akhirnya kitab Zabur kitab Daud kitab Nabi Daud ana 30 barisan. Iku Gusti Allah niku matur ngene Nabi Daud ngomong ngene Nabi Daud, Daud, hal tadri ayyul mu'min ahabbu ilayya, aku tidak kata, kowe ben ngerti ta? Ana wong sing mukmin iku sing kowe tak sowan nengi pasti iku murid dawa. Ana wong mukmin sing murid dawa sing paling tak senengi. Zakale Nabi Daud boten semurah Gusti. Kemudian Allah ngomong ke Nabi Daud, yaitu wong sing ngucap la ilaha illallah kulite merinding, dadekno kulite merinding, wa ta'adat nafasi, bareng-barenge sendi-sendine iku gemetar, goro-goro ngucap la ilaha illallah. Wong kok ngucap la ilaha illallah, dadekno kula panjenengan awake dhewe merinding, dadekno sendi-sendine merinding, iku paling disenengi kalian Gusti Allah. Pak ini krono sak temene ingsun akrohu iku sengit sapa ingsun lahu layak ala di bidzalikal mauti kelawan mati. Kama yakrohu kaya oleh sengit sapa alwal itu sapa anak sapa wong tuwa iwalidi maring anake alwalad. Walakin labudha tetapi ora kena ora lahu maring ala di minusaim. Dan itu sampai Gusti Allah niku gede, kalau mboten pengen lek tiyang niku mati. Mergo saking senenge Gusti Allah, mergo tiyang sing ucap la ilaha illallah sampai dadekno kulite niku merinding. Awake niku merinding, rasane sampai Gusti Allah mboten pengen lek tiyang niku mati. Ibarat kaya Gusti Allah kaya wong tuwa wedi kelangan anake. Wong tuwa lek
anak ini kumpul bapak untuk niku saking iki wedi banget mongko sedih banget sami kali Gusti Allah sampai ana wong sing urip dunya ngucap la ilaha illallah terus mati itu Gusti Allah yang wedi kemudian balaklah budalau itu tapi ada mati pasti manusia ini bakal mati tapi pasti itu suatu mati itu suatu hal yang suatu hal yang pasti tapi tetap kita mati ini yang satu teman ingsun uridu mengarep sapa ingsun an asura ing arep enten rahasia sapa ingsun hu ing alladzi fidarin dalem omah an asura ing arep enten hubahno sapa ingsun hu ing alladzi fidarin dalem omah siwa hadza dari kang sakliyan ikilah omah. Nah, mereka Gusti Allah nyabut terpaksa Gusti Allah nyabut yang sudah niku. Mereka Gusti Allah niku pengen bungano nggone akhirat Gusti. Mergo menit dunya fa inna na'imaha krana satu menesa nikmat mate nggone dunya baraun iku bulan coba. Baraka awulan satu menit sebar-sebar dunya siddatun iku kangelan kepayahan. Makanya wong sing ngucap la ilaha illallah rata-rata waline Gusti Allah niku rata-rata umure dhewe. Rata-rata niku wis dipendhet kalian pengenan. Mergo apa mergo teng dunya niki panggone kangelan. Baraka wa cintaku. Teng dunya niku panggone kangelan, panggone kepayahan. Fa'ina nikmati mahabalo, nikmat dunia itu jadi subur. Nikmat jadi pegawai itu subur, jadi DPR itu subur, jadi pedagang itu subur. Nikmat itu jadi subur dunia. Makanya Gusti Allah itu udah cepat-cepat juga palingnya Gusti Allah. Mergo Gusti Allah itu gak pengen palingnya itu subur begini. Untuk yang dunia itu tempatnya kangen. Wafialan itu tetap di dalam dunia atur mulai musuh. Layalu kang ora mandhet ngendhet sapa adu ing sira kabeh ora bakal mandhet sapa adu ing sira kabeh kobaran ing gawe kerusakan ya jadi kang menak apa kobar ning saking sira kabeh kama jendami kaya umakone gedhe amarga ing dunya itu wonten sing jenenge musuh sing ora bakal mandhet gawe kerusakan lah manungsa niku gak ada musuh abadi di dunia itu gak sama musuh abadi jenenge itu setan. Ya setan karyawan nafsu itu musuh abadi kalau panjenengan sudah. Badhe ngaji niku setan yang ngomong, susah ngaji sesuk orang ngaji setan itu musuh abadi kalau panjenengan. Badhe salat sesuk ya ora salat maneh. Niku setan ganggu piye carane yang ikut ibadah. Dan itu musuh abadi manusia itu setan. Ada musuh abadi itu setan oleh hawa nafsu. Jadi melakukan kapian mesti di baru kali setan. Didet biar caranya mungkin kan melakukan kapian. Aji dari kata arah yang gunung nikmat dunia yang kubal sudah dicoba. Ajar tu agamis aki-aki sopo ingsun auliyai ing piro-piro warini ingsun ilal jannati balik musuh. Makanya Gusti Allah niku krana nikmat dunia iku dadi cukup Gusti Allah niku dadi cukup paling Gusti Allah. Gusti Allah niku tega lek paling Gusti Allah niku cukup ngene. Saat Gusti Allah niku paling Gusti. Laula dalika lamun ora ana utawi mungkon nikmat dunia iku lama mata jadi mongko ora bakal mati sapa Adam sapa Nabi Adam bawalah bulan anak-anak Nabi Adam kata yang fahu sehingga beliau visuri dalam perombakan namun menurut orang jadi coba mongko Nabi Adam saat anak-anaknya saat keturunan Nabi Adam itu bakal mati sampai kiamat. Jadi Allah mengenai kitab Zabur. Kitab itu yang dunia itu wonten 100 kamar. Allah itu menurunkan kitab mengenai dunia itu wonten 104. Sing 60 itu berupa suhuf yang diturunkan oleh Nabi Sis. Nabi Sis dipakai 60 suhuf dari Gusti Allah. Sing 20 itu dipenahi oleh Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu diturunkan
kitab suhuf, kitab yang berupa suhuf itu wonten 2 buku sampun 8. Kemudian sakderenge Nabi Musa di masa kitab Taurat, Nabi Musa niki sampun diparingi kali Gusti Allah suhuf 20 suhuf. Jadi sampun 100. Kemudian Nabi Musa niku terus masa kitab Taurat, Zabur Nabi Musa, Zabur Nabi Daud, Injil Nabi Isa, dan Al-Qur'an Nabi Muhammad. Jadi alam ini wonten 104 kitab niki maknane niki terkumpul dengan Al-Qur'an. Wonten 104 kitab saking Nabi Isa sampai Nabi Muhammad niku maknane niku terkandung dengan Al-Qur'an. Dan yang Al-Qur'an niki maknane niki terkandung dengan surat Al-Fatihah. Maknane teng Al-Fatihah niku diarani kumpul kitab, kumpul Quran ini Al-Qur'an. Nopo-nopo tahlil diawali Fatihah, ngaji Fatihah, dinopo Fatihah. Mergo Al-Fatihah itu bagus indue Al-Qur'an. Kemudian dengan Al-Fatihah, surat Al-Fatihah itu diperkecil maneh. Maknanya itu terkandung dari Bismillahirrahmanirrahim. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, maknanya terkandung diperkecil maneh nggone huruf ba. Di huruf ba. Jadi kalau mau sebenarnya I'anatul Thalibin, karena ini pun Syekh Abu Bakar Syatok. Syekh Abu Bakar Syatok itu berarti Syekh Umar Syatok. Syekh Umar Syatok itu makamnya di Sedan. Di Sedan itu di daerah Rembang. Sedan itu di daerah Jember. Mantan makamnya Syekh Umar Syatok. Nah sekarang kita I'anatul Thalibin, khasiat itu khasiat itu Syekh Abu Bakar Syatok. Makanya itu ada daerah jenis Sedan di Rembang itu. Di daerah Jember. Sedan itu mereka bahasa asalnya itu Sayyidan. Sayyidan itu tasniyah, isim tasniyah. Mergo diakhiri dengan alif nun. Sayyidan itu sayyid loro. Wonten sayyid kalih. Yang pertama itu Syekh Abu Bakar Syatok, kali Syekh Umar Syatok. Syekh Abu Bakar Syatok itu sing aran kitab I'anatul Thalibin. Itu sing nerangno tentang masalah itu 104 kitab. Lah Bismillahirrahmanirrahim itu maknanya terkandung di riba. Lebat ini ulama menafsiri bi kana makana bi yakunu ma yakunu. Maknane apa sebabku apa sing terjadi, sing wis terjadi ning dunya iki iku ya sebabku, sing bakal terjadi ning dunya iki yaiku sebabku. Riyen kan zaman ajali, zaman Nabi Adam sampai saat ini niku nggih kersane Gusti Allah, sing bakal terjadi sampai kiamat benjing niku nggih kersane Gusti Allah. Jadi niki ranane tauhid. Iku kabeh ning alam dunya ket zaman ajali sampai ning kiamat benjing iku kersane Gusti Allah. Babiha dan isnati lan iku tetep ikilah isnad sanad riwayat utawi riwayat an Anas riwayat dari Anas bin Malik dan jadi putrane Malik radhiyallahu anhu Allah sinten Allah taala kalian Allah sinten Allah anhu saking Anas bin Malik. Qala ngendika sapa Anas bin Malik, qala ngendika Rasulullah sinten kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong qala iku ngucap sapa man la ilaha illallah iku ucapan la ilaha illallah amat dalam dawat sapa man langi sapa man iku ucapan la ilaha illallah Damat mongko rontok rubuh apa arba'atul alaf dambin apa patangil dosa minat kaba ini saking boro dosa. Dawe kanjeng Nabi sapa wong sing ngucap la ilaha illallah wa lan langgeni ucapan la ilaha illallah mongko bakal rontok mongko bakal rubuh patangil dosa saking dosa-dosa. Terus ingin langgini Jawa Kanjeng Nabi kalau panjenengan dengan langgini beritan la ilaha illallah. La ilaha illallah itu saged ngrontokno patang dosa saking dosa-dosa. Hadis utawi iku hadis. An Ali diriwayatkan saking Sayyidina Ali bin Abi Thalib dari bukan Abi Thalib. Karoma dimuliaake sinten Allah wasahu nekara Sayyidina Ali. Qala ngendika sinten Sayyidina Ali. Qala ngendika sinten Rasulullah sinten kanjeng Nabi Muhammad yang disuruh ala kulli babin ing atase saben-saben lawang
minal masjidi saking masjid yaumal jum'ati ing dalam dina Jumat sabuna sapa 70 malakan apane malaikat yakubuna kali nyatet nulis sapa malaikat annasa ing manungsa bi asma'ihi kelawan pira-pira jenenge manungsa. Niki dawuh Sayyidina Ali niku dawuh Nabi malaikat 70 malaikat niku lungguh nggone setiap lawang pas dina Jumat teng masjid. Teng masjid iki malaikat itu dina Jumat lungguh 70 malaikat setiap lawang wonten 70 malaikat padha nulis jeneng-jenenge manungsa sing teka nang masjid. Atayakuna singgo ono akhiraman iku akhire wong bukan ditulis sapa rajulun sapa lanang jangan teko sapa rajul ing ajalasan dalam masa lungguh sapa imam alam mimbar di atas sampai malaikat nulis niku sampai imam niku wis munggah nang gone mimbar imam pas munggah nang gone mimbar niku 70 malaikat niku lagi kasih ngerti ngomong sing teko nang masjid. Setiap lawan masjid itu wonten 70 malaikat nyateti wong-wong sing teko salat Jumat ing wau sampai imam niku munggah nang mimbar ajenge khotbah. Falam yukti nuri ora larani sapa wong rajul akadan ing salah siji wong. Di majlisi ing dalam majlis rajul walam yakulan orang ucap sapa wong ila khairan kecoba ing kebagusan padalika mengko kono lam yuti ahadan fi majlis adna ahli yaumil jumati iku sak kisor-kisore ahli Jumat kantor apa ibadahnya padalika mengko watur alladzi iku yughfaru kang disepuro au mariko apa perkara amila kang lakoni sapa wong syai'ati saking pira-pira keadaan bedal Jumataini ing dalem antarane rong Jumat. Jadi ku wong sing teko pas akhir niku sak paling sore bagian sing disebut malaikat itu. Ganjarane niku apa disepuro amal-amal keeleane niku di antara dua Jumat. Jadi Jumat niki ketemu Jumat pun ndak niku disepuro kali pangeran. Pokok intinya itu tunggal boten melarani tiang ini kemudian walam yakul illa khairan orang ucap kebagusan bitan kama qala oleh ketika sedek Allah wa itu qala lan dalam nalikane ucap sapa buka sapa pengerane siha lil malaikat maring malaikat ini yang satu ingsun Sa'ilun imudat kang dadi nofil arti dalam bumi khalifah Al-Quran surat Al-Baqarah wa itu qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu wa taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima' wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu niki pangeran ngomong dengan malaikat inni ja'ilun fil ardi khalifah malaikat aku dadekno nang bumi aku bakal dadekno nang bumi ku khalifah. Aku bakal dadekno nang bumi ku manusia. Kemudian malaikat itu protes. Qalu atajaru fiha wa yufsidu fiha wa yasfiku dimana Gusti. Jangan kok dadekno manusia. Padahal manusia itu seneng rusak. Nang bumi, nang apa ae manusia itu seneng rusak apa ae. Wa yasfiku dimana manusia itu seneng perang. Senang perang sama lain, senang menumpahkan darah sama lain. Iku malah protes maksudnya. Bahwa tiba ligotok Allah alaihi mengatasi malaikat. Kemudian Allah itu gotok bentuk dari malaikat. Buru-buru diprotes oleh malaikat. Ini apalah ketika Allah ini alam la ta'lamu ini yang satu meningsun alamu iku ngerti ma ing perkara la ta'lamu akan ora ngerti sapa aku mengerti titipan kowe malaikat. Aku kowe manusia iku gawe Kanjeng Nabi Muhammad. Maksudnya Gusti Allah badhe damel manusia diprotes kali malaikat. Manusia itu senengane gawe rusak, senengane perang, senengane menumpahkan darah satu sama lain. Kok jenengan berarti damel manusia? Sahabat Gusti Allah ini alamu la ta'lamu. Aku mengerti titipan kowe malaikat.
Bahwa guru-guru Gusti Allah niku murid nggone malaikat, tujuh nggone malaikat wedi. Bahwa wedi sapa malaikat sapa malaikat. Atafu nuli mubung sapa malaikat kawal arsy dalam sisi kanan kiwane arsy. Saat amaratin kelawan ambaran kata Jawa sendiri nyepuro sinten Allah azza. Kemudian saking wedi malaikat, kemudian malaikat itu mubung pitu nggone sisi kiwa tengah arsy. Malaikat mubung. Kemudian fa'amara oleh perintah Allah sinten Allah lahum maring malaikat ayya bedu ing arep dibangun sapa malaikat baitan ing Ka'bah. Ala wasil arti ing atase arep bulan. Niki asal usule Ka'bah. Asal usule Ka'bah kata lawan basinggo lamun dosa sapa aulatul adam sapa anake Nabi Adam. Anak-anak Adam kaya tukuna mongko tawaf sapa aulatul Adam kalau baiti ing dalam sisi kiwane Ka'bah sarta maraten kelawan pintu amalan kaya tajawazan mingepura sinten Allah anu saking aulatul Adam kama tajawazakan oleh kepura sinten Allah anil malaikat saking malaikat. Dan iki asal usule wong Ka'bah. Gara-gara ketika malaikat protes mengenai kajian Nabi mengenai pangeran mau, kemudian malaikat itu saking wedine, kemudian malaikat itu tawaf mengenai kaulan ars sisi kiwa tengene ars ketika ping itu. Nah kemudian Gusti Allah merintah mengenai malaikat kongkon bangun Ka'bah mengenai bumi. Namun toh anak-anak Adam itu gawe dosa, kemudian tawaf mengenai kono ping itu, maka bakal disepuro kali Gusti Allah. Kaya malaikat itu mau, guru-guru malaikat itu dibendung kali pangeran, guru-guru malaikat itu protes kali pangeran, kemudian malaikat itu tawaf mengenai kono ars. Nah, kemudian sisi ars itu niku kemudian disepuro kali pangeran. Kemudian Allah memerintah malaikat kongkon bangun Ka'bah iku mau. Sapa wonge anake keturunan Nabi Adam kok tawaf pitung kali ning Ka'bah iku ya mongko bakal disepuro kali pangeran. Kaya malaikat sing duwe dosa kali sing protes ning pangeran mau disepuro kali pangeran. Sumana salu nuli mudun sapa malaikat. Kabangun nuli bangun sapa malaikat alal ardi ing atase bumi Al-Ka'bah ta Ka'bah. Sumara fa'al nuli ngangkat ing Al-Ka'bah Allah subhanahu wa ta'ala Allah waqtu tufani ing dalam waktu waktu ila samai maring langit arrabiati kan kabeh papa bahwa kala nyipta Allah taala ana wonten ing menara bijam bil baiti ing dalam sisi Ka'bah yakni ngesani sunah Ka'bah ta Ka'bah sumasa nuli aran sinten Allah ing bait al-bait al-ma'mur ing baital ma'mur batural manarati utawi dawane menara konsumi hati amin 500 tahun. Kaidakan nuli dalam malikane ono yang maksud hati itu terbentuk Jumat ya satu sapa Jibril sapa Jibril sapa malaikat Jibril alaihissalam alal madarati ing atas mana. Walati lan ada sapa malaikat Jibril bayas satu munggah sapa Israfil al-mimbari ing atas mimbar. Ayat bulan khutbah sapa malaikat Jibril. Nah, dawane menara niku wonten 500 tahun. Pas mulai dina Jumat, malaikat Jibril iku munggah nggone menara niku wau abdan malaikat Jibril. Kemudian malaikat Israfil khutbah. Mungkin pangeran khutbah. Sing malaikat Jibril niku sing bagian adzan, malaikat Israfil niku bagian khutbah. Sing imam niku malaikat Mikail. Makmum malaikat-malaikat sing niku dados makmum. Kemudian malaikat Jibril itu ngomong, "Ma hasolali minas sawabil ajil adan, wahabtu li jamil mu'ati fi wajil arti." Gajaranku adan menanggone Baitul Ma'mur iki bakal tak wekno wong sing adan pas dina Jumat untuk itu. Jibril niku malaikat Jibril niku nanti adan menggone Baitul Ma'mur. Ate adan, gajarane adan niku dikekno wong sing adan menggone. Kemudian ki malaikat Israfil ngoten. Malaikat Israfil iku bagian khutbah. Ganjaran khutbah iki tak kena nggone wong sing khutbah nggone dunya. Jadi wong sing khutbah iku dia angsal ganjarane malaikat Israfil pas khutbah nggone Baitul Ma'mur. Wong sing adan nggone dunya iku dia angsal ganjarane malaikat Jibril pas malaikat Jibril iku adan pas nggone Baitul Ma'mur. Thumma wa yaqulu Israfil wallahu a'lam.